alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Tadkhulul jannata bisalam. Mlebu maring swarga masyarakat pecakaran. Jannata bisalam. Alon-alon dibahas siji Sio Mikail jabut nyawa Izrail, niup trompet sangkakala Israfil, mungkar nakir bertanya-tanya di alam kubur Rokib Atid, nulis ngamal apik Allah kulonje dengan Riton Malik Joko Swargolane rokok podo. Jin ya ono jenenge, jin ya ono tugase dhewe dhewe. Ana jin sing manggon ning omah, ana jin sing juga mlebu omah. Jin sing mlebu omah diantaranya Ummu Sibyan. Lah jin sing manggone nang omah adalah jin Dasim. Tugase nopo? Nggudo bapak ibu, nggudo sapa sing menghuni di dalam rumah tersebut. Ana jin jenenge Wasnan. Wasnan tugase no... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lah. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wad'imud da'am wasallu bilaili wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Allahumma amma ba'da hadratal muhtarum wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina huma rasadul anbiya yang saya ta'zimi yang saya hormati, keluarga besar Bapak Muhammad Fauzan, dalah ibu yang saya hormati, adik kula De Muhammad Syafi'i Mizan Kazami yang saya tersenani, yang saya banggakan, grup hadrah semduduror saking Wonokerto wabil akhas wonten ing pecakaran ingkang tansah kula hormati, saking Forkombinsa Wonokerto Bopo Camat ingkang mewakili, Bopo Dan Ramil ingkang mewakili, Bopo Kapolsek ingkang mewakili, Pak Kanit, Pak Babinsa Babin Kamdipmas, Bopo Kepala Desa Nopo Deni Ibu ingkang tansah kula hormati, dalas toyo pamong projo perangkatipun yang saya hormati, ranting pecakaran Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, santriwan santriwati wali santri ingkang tansah kula hormati, lan ugi sedaya warga masyarakat pecakaran wonten ing Pekalongan napa dene saking Pemalang yang saya banggakan, yang saya tresnani, yang saya hormati sedaya para jamaah, para rawuh ingkang tansah kula hormati,
saking Sidokare ambil Gading Pemalang. Alhamdulillah ibu-ibu mak-mak rempong yang saya hormati, insyaallah widodari swarga lan masyarakat pecakaran sedaya penduduk-penduduk swarga. Allahumma bapak ibu ingkang tansah kula hormati, mboten kata lompen para pemuda-pemudi pecakaran Kedung Ombo nggih ingkang tansah kula tersenani kula hormati para pemuda-pemudi ini pun Ikatan Remaja Masjid, Ikatan Remaja Musola yang saya tesnani, jajaran panitia ingkang tansah kula hormati, lan ugi sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken menekung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat pertolongan milain dunia tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma awlan nas biyaumil qiyamah aksaruhum alayya salatan, barokah kula jenengan seneng mempeng anggone bersolawat dengan khusyuk. Napa Bu? Dengan khusyuk muji dateng Kanjeng Nabi, berharap rawuh Kanjeng Nabi, nyebut asmane Kanjeng Nabi, awlan nas biyaumil qiyamah, wong sing paling berhak mempeng mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi. Jeneng Nabi ora bakal eman-eman anggone aweh syafaatipun kanggo sapa. Aksaruhum alayya salatan, wong sing paling mempeng lan khusyuk anggone membaca selawat dumateng Kanjeng Nabi. Selawate ya terserah, lare-lare kanca-kanca ya senenge napa simtud duror, monggo. Ibu-ibu senenge maca Al-Barzanji, monggo. Senenge maca Maulidibai, monggo. Senenge mung napa terserah. Ora mung kenal karo Kanjeng Nabi yo ngerti sapa sing nyithak Maulid Al-Barzanji cithakane sapa, Maulid Ad-Dibai cithakane sapa, Maulid Simtuddurur cithakane sapa. Bu, sing nganggit utawane sing gawe utawane sing ngarang Maulid Al-Barzanji sinten Bu? Mboten ngertos. Ayu Ting Ting ngertos? Ngertos. Sing aran Al-Barzanji mboten ngertos. Imam Ja'far Al-Barzanji. Sing aran Ad-Dibai sinten Bu? Syekh Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Sing aran Simtuddurur sinten Bu? Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Nggih. Semoga-moga kula njenengan pikantuk barokah Kanjeng Nabi lantaran para habaib, lantaran para guru-guru kita sedaya, lantaran para alim-alimah, para wali-waline Allah. Allahumma kersane langkung barokah malam hari ini ginuyur kelawan tuyo udan, insyaallah ingkang kebak rahmate Gusti Allah. Kita buka dengan selawat saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adam Ranggen ben masyarakat pecakaran masyarakat Kedung Ombo wabila kosonten Wonokerto kesasaban rahmate Allah lantaran barokah Kanjeng Nabi syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma ya Rabbal, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma
ala Muhammad ya Rabbi salli. Syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa ayyatul raka pada ngerti ya menung saiko makhluk yang mulia tugas nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia Allah salli Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wajib percaya pangeran siji mijit tak ono kang nyebut rodi Nabi Muhammad iku rasuli wajib dikuku kabeda woe Allah li ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim wajib percaya pengirat siji mencinta Allah yang nyebut ini Nabi Muhammad iku rasulih wajib dikuku kabeh dawuhe Allah umma salli ala Muhammad ya Rabbi alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin walhamdulillahirabbil Allahumma asline wong niku kon mlebu kelawan jroning suwarga. Nyatane kunci suwarga wis diparingaken saking Kanjeng Nabi kepada para ulama, kepada masyarakat peka
pahlawan. Miftahul jannah la ilaha il mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Jane asline, janjane asline wong mlebu swarga luwi gampang ketimbang mlebu kelawan neraka asline. Tadkhulul jannata bisalam. Mlebu maring swarga masyarakat pecakaran nadane Bayati. Mlebu maring swarga masyarakat Kedung Ombo. Tadkhulul jannata bisalam. Masuklah ke surga dengan penuh kedamaian kanggo sapa? Kanggo sapa bae? Ya kue wong sing memenuhi beberapa kriteria. Asline mboten angel-angel. Ya ayuhan nas afsu salam wasilul arham wad'imud ta'am wasallu bilaili wannasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Masuklah ke swarga sapa wonge, siapa saja wong dawuh Kanjeng Nabi ya ayuhan nas he menungso kula menungso jenengan menungso sing kering ya menungso sing pesek ya menungso sing lemu gemoy ya menungso sing ireng ya menungso sing putih ayu rambuté dawa kaya kuntilanak ya menungso asalkan namanya menungso disebut karo Kanjeng Nabi ora nyawang iku gedhe cilik tuwa enom ramping gemoy apa wae lan sapa wae ya ayuhan nas menungso masyarakat pecakaran sapa afsus salam tebarlah keselamatan wasilul arham nyambung tali silaturahim wad'imud ta'am berilah makanan pada yang kelaparan bantuan yang membutuhkan pepadang kelawan sing kepetengan memberi bantuan mengamalkan al-yadul uliya khairun min yadis sufla tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah mentale senang memberi mentale senang dono wewe senang shot. Nomor 4 wasallu bilaili wannasuniyam jeng Nabi menambahkan kalimat tadkhulul jannata bisalam alon-alon dibahas siji-siji wong sing dingendikani oleh Kanjeng Nabi silakan masuk surga masyarakat pecakaran monggo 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 ombone kunci swarga ombone lawange swarga mengo lawange swarga kanggo sapa nomor satu masyarakat pecakaran yang bagaimana afsussalam wong sing menebar keselamatan menebar kedamaian menebar barokah menebar kasih sayang menebar kedamaian salam saling mendoakan ketika bertemu orang mungkewong karo uang bu tapi dek safi'i sholatnya apik ngajine rajin sekolah hebat luar biasa masuk ke rumah walaupun desa fi'i ngerti masuk rumah tidak ada orang tetapi kenang apa disunahaken salam karena bu bu anak uwong orang anak uwong
ono uang gak ono uang ketika desa Vi masuk rumah kon mengucapkan salam walaupun tidak ada orang lah ngopo ngucap salam gak ono uang iuran ono sing jawab gak ono sing mangsuli ngopo to mangsuli ngucap salam barang wong nyatan umat gak ono uangnya gak ono orangnya ngopo ngucap salam pangapunten pangapunten. Kenapa kita masuk rumah walaupun tidak ada orangnya, walaupun orang ono uwonge, kenapa pun tetap mengucap salam? Karena itu adalah doa. Ono jin, ono setan, sing manggoni umah gak betah dengan doa doa kita. Di antaranya ono jin setan setan niku yo koyo malaikat maksude ono jenenge yo ono tugas-tugase dewe-dewe malaikat tugas sebagai rezeki termasuk banyu udan malaikat Mikael tugas sing bagi wahyu malaikat Jibril tugas sebagai PLT Pak RT sing tugasnya bagi rezeki malaikat Mikael tugasnya rompet atau niup sangka kala sawa Israfil tugasnya dudut nyawa jabut nyawa tugasnya jabut listrik PLN ya lenggi Israel Israfil mungkar nakir rakib atid malik ridwan iku malaikate pangeran. Tapi jangan lupa jin ya ono jenenge jin ya ono tugasnya dewek satu ono jin jenenge wasnan dilingeling bu silakan jenenge bocah tapi hindari nama-nama ini karena ini nama-nama jin dan jun. Nomor satu ada yang namanya wasnan, nomor dua nun sewu dasim niku ono jenenge pak ono jin jenenge dasim. Ya walaupun wong Jawa ora kula nggih duwe tangga tapi sampun almarhum ya ana sing jenenge Dasim. Ya mungkin artinya yang berbeda dari orang Jawa tapi nun sewu ana jin kita tidak bisa memungkiri ana jin jenenge jin Dasim. Nomor tiga ana jin jenenge Wahlan. Ana jin jenenge Tibir, ana jin jenenge Kansab, ana jin jenenge Akwar, ana jin wedok namanya Ummu Sibyan. Iki seneng banget skincarean. Jenenge sapa? Ummu Sibyan. Ana jin wedok namanya Ummu Sibyan. Ya padha malaikat bagi rezeki yo Mikael, jabut nyawa Izrail, niup trompet sangkakala Israfil, mungkar nakir bertanya-tanya di alam kubur rokib atid nulis ngamal apik Allah kulonje nengan riton malik joko swarga lan roko padha jin ya ana jenenge jin ya ana tugase dhewe ana jin sing manggon ning omah ana jin sing juga mlebu omah jin sing mlebu omah diantaranya Ummu Sibyan lah jin sing manggon nang omah adalah jin Dasim tugase nopo nggudo bapak ibu nggudo sapa sing menghuni di dalam rumah tersebut ana jin jenenge wasnan tugase nopo tugase wasnan adalah ben kula jenengan le sembahyang males-malesan ana jin sing gawe kula marah-marah ana dalil fal ghadabu yuzilul akla yang namanya marah-marah menghilangkan akal sehat iku tugase sinten tugase jin jenenge Tibir ben kula jenengan senenge marah-marah ana jin tugase nggoda pedagang ben goroh ben bohong nambahi timbangan manggone teng pasar jin niku namanya jin Kanzab tugas yang goda para pedagang teng pasar lah ono desa vi ono jin manggoning omah jenenge Dasim tugas yang manggoning omah nguasani rumah tersebut dihuni manggoni Dasim mergo umah iku babar blas ora tau diwacak no Quran babar blas ratau diwacak no sholawat na'udzubillahimin beda rumah walaupun kecil-kecilan walaupun gak ono lantai tapi nyatane rumahnya seneng go sholawatan dihuni adem
di Sawang yo enak, walaupun tidak begitu mewah, tidak begitu besar, tapi rumah tersebut sering digunakan gue maca solawat, dihuni nyaman, dihuni enak, di, mergane kata berkah saking Gusti. Walaupun umat magereng-magereng lah, gak tahu diwacana Quran, gak tahu diwacana sholawat, yang masuk rumah tidak pernah ngucap salam, ono jinnya namanya Dasim manggoning rumah tersebut, umay dadi angker, go ngopo-ngopo ora penak, go sholat ora khusuk, wong ake singgudho jin namanya Dasim. Ketika Desa Wi masuk rumah, mlebu ngomah, ngucap salam, assalamualaikum warahmatullahi. Iku jin sing nang jero omah yang namanya Dasim mlayu mlajar kepaduk-paduk, kepengkok-pengkok, kepentut-pentut, mergo saking wedine, mergo saking ajriye, sambil mereka berkata kepada jin-jin yang lain, jangan masuk rumah itu bukan tempat kita. Kenapa? Yang masuk rumah ngucap salam. Jadi ojo nganti ono omongan ngopo salam ungka ono uwonge, bukan seperti itu. Kita juga mendoakan agar rumah tersebut jadi rumah sing penuh barokah. Allahumma afsus salam, menebar kebaikan keselamatan. Allahumma wasilul arham, menyambung tali silaturahim. Manggana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu, sapa bae wong sing nopo iman karo Allah lan dina akhir, fal yukrim jarahu, hendaklah dia muliakna tangga tepa rone. Sing nomor tiga, wad'imu ta'am, suka memberi pada yang kelaparan, maksudnya seneng sedekah. Sing nomor papat Dek Syafi'i, wasallu bilaili wannasu ni'am, wansi dalu Dek Syafi'i, tangi ing wansi dalu jam setengah tiga, jam tiga mundut banyu wudu, ibu ne yo jam telu esok yo tangi tak nami nguyo. Lha yo mung dondon nguyo, tangi yo yo nguyo yo rapopo, bar nguyo pipis niko mundut banyu wudu nggelar sajadah, raket tang rong rekang ado salato, raket tang rong kecap dondungo nyuwun selamat berkah karo Gusti. Wa sallu bilaili wan nasuniam, wong sing sembayang wengi wan nasuniam, nalikane wong liya padha, nalikane wong liya padha, tadkhulul jannata bisalam, masyarakat pecakaran Desa Wihi Pak Fauzan mlebu ning swarga bisalam, dengan penuh perdamaian, dengan penuh sejahteraan, dengan penuh keselamatan. Allahumma sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Gusti Allah iku siji, ora ono kang madani tanpa ibu, tanpa bapa, tanpa garwa, tanpa putra, tanpa dulur, tanpa kanca, uga tanpa sapa sapa. Gusti Allah iku ana, kita kabeh kudu percaya. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi.
ya baghra fadli wa tajadli judli bi wasalin qabla al-maniya ya baghra fadli wa tajadli judli bi wasalin قبل المنية جد لي بعسل قبل المنية غير المنية نورا إلي ما أنت من Muhammad afsus salam, menebar keselamatan, masuk rumah ngucap salam. Setan yo ono loro, ono setan wujude gaib, ono wujude menungso, minal jinnati wanas. Lah setan sing kaya umusibyan wau, kaya tibir-tibir niko wau yo gampang wacakno falakaro anas tambahi ayat kursi. Sing angel setane rupane seneng mangan sego menungso, iku ora trimo kanggo diwacano yasin, ora trimo ayat kursi, ora trimo falak anas, ora trimo iku yo kudu mempeng diwacano ayat kursi, ayate diwaca kursine balangno. Ku angel iku setan sing rupane menung, menungso seneng sing doyan sotong. Setan sing doyan megono iku nggih masyaallah nggih. Satu afsus salam ning di papan lesane dijogo sing ati ati. Kalau belum bisa gawe apik ojo gawe ala. Kalau bisa belum memuji karo wong liya urung iso, minimal yo ojo mencaci maki wong liya nggih. Nomor satu afsus salam, nomor dua wasilul arham seneng nyambung tali silaturahim, sing nomor tiga wada'imu ta'am wong sing seneng memberi makanan pada yang kelaparan, mengamalkan kalimat al-yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya mentale de Syafi'i, mentale kaya Ansor, mentale kaya sahabate Kanjeng Nabi, mentale kaya sahabat Ansor, mentale demen tetulung, mentale demen memberi, mentale sosok pahlawan. Tangan di atas memberi lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya duwe mental-mental demen tetulung, mentale mental seneng tetulung, lebih becik nulungi daripada ditulung, lebih becik memberi daripada menerima. Maksudnya mentale-mentale memberi. Allahumma. Sekarang begini, masyarakat pecakaran, oke dari awal yang namanya sifat bakhil, dari awal yang namanya sifat sombong niku mboten angsal, mboten oleh nggih. Tapi pertanyaannya Dek Safi kan ngaos teng MI lho, luar biasa. Teng kitab tasawuf niku mboten diterangaken tentang perkara medit, tentang perkara bakhil, tentang perkara mbetitil pelit. Teng kitab tasawuf mboten diterangaken, dibahas mboten perkarane sombong. Sedangkan kulon jenengan mboten angsal medit, mboten angsal sombong, mboten angsal nggih napa nggih. Pertanyaannya adalah kenapa teng kitab tasawuf tidak membahas perkara sombong, tidak membahas perkara medit, perkara pelit.
Jawabannya gampang. Rata-rata masyarakat pecakaran nyebut perkara medit, ngomong perkara pelit, ngomong perkara mbetidil, ngomong perkara medit, pelit, bakhil, mbetidil, itu biasanya dinisbatkan, diberikan gelar itu kepada orang lain, boten mungkin ngarani medit kepada awake dhewe. Nggih. Kalimat bakhil, medit, mbetidil, iya itu ndak boleh, tapi rata-rata masyarakat pecakaran ngomong perkara medit, ngendika perkara pelit, kowe medit, kowe pelit, iya itu dinisbatkan kepada orang lain, boten mungkin dinisbatkan kepada dirinya sen. Orang mungkin mari ngawake dewek. Apa maksudnya? Medit mboten angsal, pelit mboten angsal. Pertanyaannya adalah kenapa tidak dibahas teng kitab-kitab tasawuf perkara medit? Karena rata-rata perkara medit itu dicap, itu diberikan untuk orang lain dari diri kita. Kowe medit, kowe pelit, kowe bakhil, kowe kowe, kamu kamu, jenengan sampean, Rika, Riko, dan sebagainya. Kenapa mas, kenapa pak, teng kitab tasawuf tidak dibahas perkara medit? Karena yang dibahas teng kitab tasawuf bukan perkara medit, tapi perkara tamak, menguasai, rakus, karepe diwehi, emoh memberi, karepe dikasih, emoh memberi, karepe ditulungi, emoh nulungi. Pertanyaan kita adalah kata-kata medit, kata-kata sombong itu satu diberikan kepada orang lain. Itu mergane wong kae sing memang medit, wong kae sing memang pelit, atau memang kita punya rasa untuk diwehi jebule mboten diparingi. Ketika kita punya harapan, misale niki wit pelem mangga. Pelem mangga. Bahasa Inggrisnya napa? Minggu. Minggu ngetan, minggu ngulon, ya. Minggu pelem pakel, ya. Ketika niki panen, misalnya yang punya rumah si A panen, si B tetangga, si B tetangga. Ono wit-witan ijo gegodongane, kuning woh-wohane, mateng gumadung woh-wohane, luar biasa. Panenlah si A. Si B ketika si A panen, tapi cuma dipanen nggo awake dhewe, si B ngarani si A pelit. Itu memang si A niku dasare pelit, atau juga si B ngarep-ngarep diwehi. Lho. Si A memang dasare pelit, atau si B juga punya rasa, lho dene nyong ora diwehi. Lho dene ngaku enggak diberi. Oh, aku dene ora dikeki. Kan ngaten. Memang si aniku medit, atau juga salahnya B punya rasa berharap-harap diparingi, jebule gak diparingi, timbul menjustifikasi, wah si A medit, wah si A pelit, wah si A betidil, wah si A bakhil. Oke, bakhil ndak boleh, medit ndak boleh. Tapi kita juga ngaji perkara imbang-imbang. Aja mungkar pe menilai orang lain, yo nilai awak edwe, dewe. Memang si A medit, atau juga si ngarani medit, karepe diwehi, jebul ora diparingi. Selamit, tamat, selamit, karepe diparingi. Contoh mawon, kita kenal presiden mboten bu? Kenal. Sing sekarang jabat Pak Presiden sinten? Pak Insinyur Jokowi Dodo, presiden kita. Oke. Pak Jokowi Dodo sugi napa sugi? Hebat napa hebat? Hebat. Tapi kena apa? Orang sekaya Pak Jokowi, orang sesugih Pak Jokowi, tidak ada masyarakat pecakaran sing ngarani Pak Jokowi medit. Ngarani yo Pak Jokowi hebat, Pak Jokowi luar biasa, tidak ada sing ngarani Pak Jokowi medit. Lah kita punya tangga tidak sekaya Pak Jokowi, ndak so luar biasa Pak Jokowi, tapi kita hari-hari ngucap ah si Mariati medit, ah si Mariatun pelit, padahal kayaknya utawa sugie Mariati ndak sekaya Pak Jokowi Dodo. Itu bagaimana?
Jawabannya adalah, kenapa kita tidak pernah ngarani Pak Jokowi atau Pak siapa ya, orang-orang kaya nih go. Kenapa? Satu, kita tidak pernah ngarani Pak Insinyur Joko Widodo, kita tidak pernah ngarani Pak SBY dan sebagainya, orang-orang terkaya di Indonesia. Oke, kenapa? Satu, kita tidak kenal dengan beliau-beliau. Kenalnya cuma Pak Presiden, Pak SBY sudah kenal itu saja. Beda dengan tetangga kita, pendina awor, pendina kumpul, kenalnya karena tiap hari awor kumpul. Sing nomor dua, kulon jenengan karena tidak kenal, yo ora arep-arep dikasih utang. Beda dengan tetangga kita, kita satu wis kenal, bareng kenal yo njaluk utang, yo njile, yo utang. Jare alasane apa? Biar silaturahmi tidak putus, pinjam dulu 100. Alasane ngoten. Itu terjadi karena kita kenal. Nomor dua ngarani medit, memang salah medit atau juga kita karepe diparingi, karepe dikasih jebule ora diparingi, kemudian kita ngarani mereka med ngarani pel nggih napa nggih. Sing nomor dua, kenapa kitab tasawuf tidak membahas perkara sombong? Tapi yang dibahas adalah perkara ngarep-arep dihormati. Karepe ngerasa kumo luhur, nek mboten ngormati kita kecewa. Kita katanya namanya besar, orang besar dan sebagainya, kalau tidak dihormati kita merasa sakit hati. Lho kowe sapa orang hormati aku dan sebagainya. Itu memang dianya sombong gak gelem ngormati, atau memang kita yang merasa ingin dihormati. Contoh, ana wong mlaku ning ngarep kula njenengan, misale satu, orang yang tidak njenengan kenal. Nomor dua, orang yang njenengan kenal. Misale orang yang njenengan kenal sapa ya, Ahmad misale. Ahmad tonggo jenengan, jenengan kenal karo Mas Ahmad. Mas Ahmad mlaku kunruk mlaku. Ana wong sing jenengan mboten kenal, misale wong bule. Misale jenenge Michael, Michael Ulin. Ana wong jenenge Mas Ahmad, tonggo jenengan, jenengan kenal. Ana wong sing ora kenal jenenge bule, misale wong bule turis dan sebagainya, jenenge tarolah namanya Michael. Michael sapa? Michael Ulin. Ono si Mas Ahmad mlaku ngarepin jenengan, tapi mlakune niku mboten weruh sampean, mboten ningali sampean, sehingga niku Mas Ahmad yo mboten menyapa jenengan. Mungkin dia sibuk golet uang, golet duit sing tiba ning lemah, sibuk cari-cari di bawah ono apa, sehingga tidak ningali jenengan, mboten ngertos jenengan. Kemudian jenengan ngarani, "Wah, Ahmad sombong. Wah, Ahmad ora gelem takok. Ahmad ora gelem nyapa, sombong," dan sebagainya. Beda ono Michael. Iya. Jenengan mboten kenal, orang luar negeri jenengan mboten kenal, mlaku nang ngarepe jenengan. Padahal nopo yung yang ngaten iki dengan dengar danga melaku tangar penjenengan, jenengan orang arani Michael sombong. Padahal jenengan niku boten disapa karo Michael, boten di monggo pak, monggo boten karo Michael. Itu jenengan ngarani Mas Ahmad sombong, tapi jenengan boten ngarani Michael sombong. Kenapa? Satu, jenengan boten kenal karo Michael. Nomor dua, karena jenengan kenal karo Mas Ahmad, jenengan karepe dihormati. Kalau jenengan tidak merasa ingin dihormati, ora takon yo ora apa-apa. Ya mungkin lagi nyari duit, mungkin lagi bingung, lagi nopo-nopo. Artinya apa? Kita dadi wong aja karepe nuntut-nuntut wong liya agar sesempurna yang kita inginkan. Ibu nggih? Itulah kenapa teng kitab tasawuf tidak membahas perkara medit. Itulah teng kitab tasawuf tidak membahas perkara sombong. Kalau perkara medit sombong, rata-rata diberikan gelar untuk orang lain, tidak diberikan kepada nggo awake dhewe. Dhewe beda perkara kalimat nopo? Rakus. Celamit niku wau nggih. Nah, celamit karepe dhewe itu kepada awake dhewe. Nomor dua, merasa ingin dihormati, sehingga ketika tidak dihormati oleh orang lain, kita menyalah-nyalahkan orang lain. Jadi salahnya siapa? Yo salahe kabeh. Maksude aja ngrasa dhewe paling bener, yo kita punya salah, yo mungkin bisa jadi mereka juga punya salah, tapi jangan
Napa? Jangan karepe nyala-nyala nang wong liya, ya kudu seneng nyalahno awake dhewe dhewe. Allahumma. Sing nomor 4 napa? Wasallu bilaili wan nasu ni'am. Wong sing do tangi ing wanci dalu Dek Syafi'i nyuwun karo Gusti Allah, mugi-mugi Dek Syafi'i barokah ngaji Quran, barokah selawatan, Dek Syafi'i dados laringkang soleh, laringkang alim, laringkang beto manfaat, maslahat, selamat dunia akhirat, keluarga besar Pak Fauzan miwa ibu lan masyarakat Pecakaran diberikan oleh Allah adalah keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah barokah, anak-anak yang soleh dan soleha. Allahumma. Karena ciri-ciri anak soleh onten sekawan gede Syafi'i napa bu? Nah, ngalamate anak soleh kang patang berkoro. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik gonggo marang sedulur kang gawe becik. Kaping papat ngamalanut ing ilmune dadi tanggung ngejawab orang ngawuh. Kaping papat ngamalanut ing ilmune dadi tanggung ngejawab orang ngawuh. Iku sangke bisa lampaui dunia akhirat kamu bilai muka-muka kita bisa lampaui dunia akhirat kamu bilai ya Rasul salamun alayka ya Rabbi arshani wadraki wadzarati al-badayati wadzarani ya ulayna yuhu yadraki ala papat bangdane mubin anut ing syariat kang dihina lesane alus ngendikane kapindo mulia agar ino wong tuane kang dihina alus nendikane kapindo mulia agen ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi arsyan al-Qurani Allahumma salli ala Muhammad.
wong niku apa-apa sesuai tempatnya. Nggih. Misale nah karena De Syafi'i kan wis dados lare bagus tur sehat. Sehat wal afiat. Mencetak anasole niku mboten sampun wis lahir niku mboten. Ternyata mencetak anasole salihah niku sejak memilih pabrike, memilih calon ibune. Ibu adalah pabrik menghasilkan produk-produk unggulan, ibune ya kudu sing unggulan. Mula diantarane cara ben bahagia sing sejati salah satunya adalah antakuna zaujatuhu sholihatan, kon padan duwe bojo, duwe istri, cara wong lanang duwe istri kang saleha. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, al mar'atu imadul bilad, ida saluhat saluhal bilad, fa ida fasadat fasadal bilad. Perempuan adalah tiangin negara, lah apik wong wedoke ya bagus negarane, rusak wong wedoke ya remuk negarane. Kok iso? Karena 20 tahun Indonesia ke depan bagus orane tergantung anak-anak kita hari ini. Lah anak-anak bagus goro-goro sapa? Ya goro-goro pabrike. Sapa pabrike? Wong wedok sebagai calon seorang wis jadilah ibu yang baik. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tingkat dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tingkat dibanding kau mengandung lagi bola bali mengandung Allahumma lho iya lah iya ibu sing cerdas, perempuan yang cerdas, jadilah istri yang salihah, suami yang saleh. Allahumma karena niku cikal bakal anak-anak yang saleh salihah. Birru abaakum tabirrukum abnaukum, bocah modele kaya ngopo ora adoh saka wong tuane kalong anake kampret, wong tuane nyolong anake nyopet. Kaya semangat banget. Lah iya ora ado saka prilaku wong tuane, kacang ora ninggal lanjaran, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya kecuali digondol kampret. Maksude digowo kanca tirek lingkungan pergaulan. Nggih. Umur 4 bulan kandungan Mbak, perempuan-perempuan calon-calon istri yang saleh luar biasa. Umur 4 bulan senang solawatan, senajan hari ini pendekatan untuk solawatan ya warna-warna. Ono solawat digawe lagu apa mau? Taman Juruk. Ono lagune opolah-opolah terserah, sing penting do seneng solawatan, sing khusuk seneng karo Kanjeng Nabi. Umur 4 bulan kandungan bayi sudah mulai mendengar Mbak. Bayi 4 bulan sudah mulai mendengarkan, wis mulai krungu. Mulane suami yang soleh ketika istrinya hamil kan kadang kala wong meteng ya rekoso ibu nggih. Wong meteng rekoso, gulune cengeng, beyekane nyangkreng, jarine yo ngakurung tau meteng. Wetenge gedhe ya pegelinu. La suami mijeti wong wedo istri iku Mas, kene apa wong lanang ketika istrinya lagi hamil ya rekoso ya pegel ya warna-warna, suami mijeti dan sebagainya, iku bayine nyekseni. Ayo iki bapakku mijeti ibuku kok guyub rukun, bayine nyekseni. Bapake ngendika apa? Bayine nyekseni. Bapake nglakoni apa? Bayine nyekseni. Mulane umur 4 bulan diparingi roh oleh Gusti Allah, umur 4 bulan mempeng-mempeng maca selawat. Ibune apal selawatan? Selawatan tibil gulub apal? Selawat busro apal? Apal. Selawat munziat apal? Mboten. Selawat Jibril apal?
hafal Allahumma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibandina min yaumina hadha ila yaumil Allahumma. Diwacana sholawat bu, 4 bulan mbak seneng sholawatan dari Habib Syekh apa? Seher mania. Lah iya seher mania mafia sholawat. Monggo. Pecakaran berso sinten sing dundang para habaib terutama Habib Syekh. Nggih, suarane mentul-mentul masyaallah. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyarni wa daraji adfan tayyaji rabdal alami ya uhayla al-juwati al-darami. Allahumma 4 bulan nek teng Pekalongan teng mriki wecakaran nek 4 bulan wonten acara damel kupat mboten Bu? Mboten. Acara 4 bulan niku selamatan-selamatan mboten. Ngapati. Nggih, ngapati selamatan 4 bulanan dibacakan Quran yang 7 surat, Yunus, Waqiah, Yusuf, Maryam dan sebagainya nggih. Atawa mengko umur 7 bulan, 7 bulan bayine wis mulai akas, sudah siap lahiran, siap karena 7 bulan sudah sempurna badan utawa wujude. Engko 8 bulan yo 6 meneh, 9 bulan yo wis sempurna meneh, 9 bulan 10 hari bayine lahir, bapak-bapak tampil, kuping tengen adzan, kuping kiwa iqamah. Mas-mas calon suami yo belajaran sapete saiki ngadani bocah yo adan ning musala masjid kuwatir kula mergo teng cakaran gak tahu adan ngadani bocah malah keliru takbiran ya adan kuping tengen kuping kiwa iqamah pitung dina laire ana acara meneh acara napa 7 hari laire bocah desa fi'i kullu gulamin kullu mauludin atawa kullu gulamin murdahanun bingakikotihi tutubahu anhu yauma sab'ihi wa yuhlaku wa yusamma. Dek Syafi'i lahir bayi pitung dino lahir kullu gulamin murtahanun bingakikotihi saben-saben bayang lahir dalam keadaan tergade mergo tergade yo butuh ditebus lan nebus secara nebri pun mas'ulin tutbahu anhu yauma sab'ihi yaniku dengan cara bingakikotihi diakekah cara nebri pun tutbahu anhu yauma sab'ihi yaitu dengan cara disembelih na kambing naliko bocah umur pitung dino 7 hari mas nggih 7 hari apabila kita punya kemampuan pitung dino bayine lahir pitung dino akikah kembali ke awal yang namanya rezekine uang niku beda-beda rezekine wong beda-beda ibune matur mas lah niku lo misale 7 hari bayi urung ana rezeki pripun yo mas Sayyid Sabik memberikan pencerahan memberikan jalan kalau kulon jenengan belum mampu ngikapo jadi umur 7 hari kelahirannya bocah yo mangke nang umur 14 lak mboten di umur 21 berarti ngake kabocah saene cara Kanjeng Nabi yo 7 dino lahir tapi kembali ke awal rezekine wong beda-beda lah nek lagi ngumpul-ngumpul ya mengko nang umur 14 hari ini bocah lah mboten mengko nang selikur dinane lahire bocah lah mboten ra usah weruh tanggalan kapan pun boleh ra usah ndeleng kalender ra usah ndelok kalender kapan pun boleh yang penting cara Sayyid Sabik niku mengatakan afdole ngeka bocah paling bagus 7 dino
nek mboten 14 dino, nek mboten selikur dino, kalau mboten yang penting sebelum balik. Kalau sesudah balik diakekoh pripun mas, misalnya umur kulo 23 tahun diakekah, ndak masalah. Wis jenggoten kumisen wis ana apa terserah ndak masalah. Mas, anak saya sekalian dinikah akekah boleh ndak masalah. Umur 25 anak menikah, tugase wong tuan nikahaken anak ayu zawijahu ida adroka bocah dinikahaken. Ana rezeki sekalian ngakekah bocah pripun mas, yo ora apa-apa. Tapi saran saya cukup syukuran saja, cukup nyembele-nyembele saja, karena bocah wis ora wis akil balik, wis umure 20 tahun, wis umure 30 tahun, cukup akekah saja, tidak perlu diadai jarit pakai potong rambut. Ya, tidak perlu diwadai jarit pakai acara potong rambut, cukup nyembele-nyembele saja. Beda kalau bayi umur 7 dino. Karena nomor 2 setelah nyembele kambing di umur 7 hari bocah, anak kalimat wayuh laku motong rambute bocah, bocah itu gunduli mengko dipotong rambute kabeh, ditimbang berapa gram beratnya, dikonversikan dengan berapa gram 1 gram harga perak. Mboten emas, emas terlalu mahal. Perak, 1 perak harga 1 gram perak harganya berapa, dikonversikan 10 gram rambut sama dengan 10 gram perak dihargai berapa, uang itu untuk zakat bayi tersebut diberikan kepada yatim piatu fakir miskin, mengajari sepet anak-anak sepet bayi, orang tua mengajarkan ben seneng sodako, ojo medit, ojo pelit, ojo medit. As-sakhi qaribun minallah, wong sing dermawan kaya masyarakat pecakaran dekat dengan Allah. Allahumma ibune matur, mas wis gedhe ora apa-apa kekah, ndak masalah. Saya ini kapan? 7 dino. Nek mboten 14 dino. Nek mboten 21 dino. Ngaten mas? Nggih. Nek mboten, yang penting belum balik. Eh wonten wis balik, cara Imam Syekh Nawawi mengatakan boleh-boleh saja. Karena itu urusane wong tua kelawan anak. Ngaten nggih? Urusane wong tua kanggo si anak, rasa syukure orang tua untuk anak, Allah memberikan anak-anak pada orang tua tersebut, kita syukur kepada Gusti Allah. Tonggo-tonggo padha melu seneng saling mendoakan, utawa ana sing tilik bayi 7 dino lair niku dalam rangka tahniah, melu seneng mergo wong liya seneng, itu namanya tahniah. Melu susah wong liya nandang susah, itu namanya takziah. Melu susah wong liya lagi nampa susah, melu tilik wong liya nanggit berduka cita, melu terharu berkabung berduka cita mergo wong liya berduka cita, itu namanya takziah. Melu seneng wong liya nampa rezeki, melu bangga wong liya nampa anugerah, itu namanya tahniah. Ikut mengucapkan selamat ya besti, selamat ya besti dan sebagainya. Nggih, Bung nggih. Berapa kambing yang dikeluarkan Mas Ulin? Anak lanang pinten? Kalih. Anak wedok pinten? Tunggal. Niku cara mazhab Syafi'i. Karena kita punya yang namanya Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita kenal 4 mazhab. 1 mazhab Abu Hanifah, Imam Hanafi. Nomor 2 Imam Malik bin Anas Maliki. Nomor 3 Muhammad Idris As-Syafi'i, Imam Syafi'i. Nomor 4 Muhammad Ahmad bin Hanbal, Imam Ham Bali. Cara teng Pekalongan dereke mazhab Syafi'i, kula mazhab Syafi'i, dereke mazhab Syafi'i niku umume anak lanang weduse loro, anak wedok weduse siji. Tapi Sayyid Sabiq bermazhab Hanafi, ndak masalah kalau anak lanang weduse mung siji. Dadi nek teng pecakaran kok onten tiyang akeh kae lare, anak lanang weduse mung siji, iku jawabannya cuma 2. 1 nderek mazhab Hanafi, nomor 2 ngirit. Nomor 2 ngirit. Tapi kembali ke awal, kita ngeka bocah dalam rangka rasa syukur kita kepada Gusti Allah. Tidak semua keluarga diberikan anak momongan, belum semua orang-orang itu diberikan keturunan. Lah kita alhamdulillah saking kersane Allah dikasih momongan, diberikan anak keturunan, insyaallah penerus masa depan ingkang cerah, ingkang soleh-soleha. Kan seperti itu
karepe akikah, satu rasa syukur, nomor dua kekah artinya memotong, memisahkan, memisahkan nopo desa fi'i, memisahkan watak-watak hewan dari anak-anak yang kita kekah bin adoh soko sipateke kewan. Sipateke kewan iku nopo? Orang ngerti toto kromo, orang ngerti agomo, orang ngerti aturan sasak sae, orang ngerti aturan karena tidak beragama. Molimo iku larangan agomo, uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire ndadekne urip sengsara. Dek biyen nganti tekan saiki ora ana wong sugi merga slot judi. Lamun sira kepengin sugi bondo saben dina kudu sregep makarya. Wong maksiat besuke bakal dilaknat merga judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak opo pena rusak ngombe arak ning awak dadi iya laku zino ora beda raja kaya sipate kewan mbok ya wis aja padha ditarusno anggone padha seneng lakoni dosa aning wana kerta sing digele apa luwe becik ayo nyuwun pangapura monggo Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki langi monggo molimo iku larangan agomo uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip sengsara. Nanti tekan saiki ora ana wong sugi merga judi. Lamun sira kepengin sugi bondo saben dina kudu sregep makarya. Laku zino ora beda raja kaya mbok ya wis aja padha diterusno anggone padha seneng nglakoni dosa aning wono kerta sing digoleki apa luwe becik ayo nyuwun pangapura
sareng. Allahumma salli wa sallim wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin ala ta'i ilmi lahi salatan sab'ihi ngekah bocah umur pitung dino sembilan no wedhus cor mazhab sawi anak lanang weduse or kale anak wedo weduse siji walaupun ono berbeda pendapat cor mazhab Hanafi anak lanang yo boleh-boleh saja satu karena maksudnya bukan perkara berapa dan berapa tapi perkara intisari dari kekah adalah satu rasa syukur kita kepada Gusti Allah berdoa bersama ben anak-anak dadi sing saleh utawa saleha nomor 2 ngekah bocah dalam arti aqiqah artinya memisahkan atau memotong, memotong apa? Memotong sifat-sifat hewan, memisahkan karakter-karakter hewan dari anak-anak kita, anak-anak tersebut yang kita aqiqah. Allahumma nomor 2 wayuh laku memotong rambut anak-anak kita umur pitung dino dipotong rambutnya ditimbang pirang gram dikonversikan dengan harga perak nanti nu zakat anak tersebut. Nomor 3 adalah wayuh sama berilah nama yang baik karena nama adalah doa dek Muhammad Syafi'i sinten Mizan Ghazami masyaallah dibendere alime Imam Syafi'i Allahumma ya Robbal luar biasa insyaallah. Lah untuk orang tua Pak Fauzan miwa ibu aja mung anak-anak dituntut dan dituntut saja tapi tuntutan orang tua untuk anak juga ada satu anak edi biayani loro anak edi openi dirumati nomor 3 anak edi priyatini karena tugasnya wong tua ono 3 nomor 1 adalah doakan anak-anak kita ibu ilmiyatun dungone landep marang anak-anak apalagi anak lanang dungone landep niku dungo bakto tahajud bakto sembahyang hajat bakto duha bakto sembahyang fardu nggih ibu-ibu do nyuwun karo Allah untuk anak anak doakan anak-anak kita doa silahul mukmin doa adalah sesuatu yang luar biasa tajam ngungkuli pedang tidak ada yang mampu ngungkuli pedang tajamnya kejabal nidung dungo doa adalah senjatanya orang yang beriman mulai nidung dungo nyuwun karo Gusti Allah ud'uni astajib lakum nomor 2 mbak ilmiyatun nomor 2 adalah sawisin dungo nomor 2 hindari ngomong kasar dungo elek karo bocah karena omong saomong ibu kelawan anak didengar oleh malaikat diamini karo molo ekat sing nomor 3 dadi wong tua hindari menopo nyaman-nyamakan atau beda-beda no banding-banding no karo anak-anak etonggo kae desa vi contoh kae anak Mariati iso tumbas mobil di pasar lemah pirang-pirang ubin iso tumbas mobil contoh akhirnya Syafi'i matur teng putrane Mariati mas sampean di pasar pirang ubin 20 ubin lemah lo iso tuku mobil carane piye tak tanduri jahe 2 tahun aku panen jahe iso tumbas mobil carane pripun jahene tak dol sak lemah-lemahe yo kabeh-kabeh iso ngetul warisane wong tuwa. Lho nggih, anak sing hebat, anak sing weruh karo wong tuwa, ndongan-ndongan wong tuwa, kelingan wong tuwa, sadar diri, sadar rai, sadar posisi maksude kersa priyatin dhewe. Donga nyuwun karo Gusti Allah. Nomor 3 Mbak Ilmiyatun, hindari donga elek, hindari juga banding-banding nah anak, setiap anak punya potensi bakatnya masing masing ditonton wae desa VI punya bakat masing-masing tersendiri anak 5 bakatnya yo 5 beda-beda anak sing bakat suara ono
ana sing bakat dolanan wayang ana, ana sing bakat berdagang ana, ana sing bakat nelayan ana, ana sing bakat bertani ana, bakate wong beda-beda. Iku bagian rezeki saking Gusti Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi 'alallahi rizquha. Salah satu rezekine Allah kepada manusia adalah wujude bakat. Wa ma min dabbatin fil ardi 'alallahi rizquha. Semua binatang paribasan binatang melata sekalipun dijamin rezekine karo Gusti Allah. Termasuk bagian rezekine Allah adalah bakat, prestasi, kemampuan anak-anak kita mangke-mangke ini pun kanggo kemakmuran dunia akhirat. Allahumma dengi lari-lari belakang grup hadroh simtuturor bakate tangan itu lanan Masya Allah genjring terbang luar bi ya sab kupuki jingi jing opo kupuki jingi jing opo kupuki jingi jing nangis kopo kayuman jing opo kupuki jingi jing pung pung gelem luar biasa mumpung gelem. Bakat solawatan dan semuanya bisa suaranya bagus nopo maca solawat. Yang punya suara bagus ayo Ponokerto ramaikan, Pejakaran ramaikan, bersolawat adzan masjid musala adzan hayyal shalah dakwah dengan suaranya, yang dagang dengan dagangnya, dakwah dengan uangnya, dakwah dengan harta bendanya. Kita punya bakat masing-masing, bahkan mangke-mangke ini pun bisa ngulet ganjaran dengan bidangnya masing. Allahumma luar biasa Quran desa fi lidahe masyaallah minjis-minjis ape nggo nyuwara yo sae. Bismillahirrahmanirrahim. طه ما أنزل عليك القرآن لتصحى إلى تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. Qur'ane yo apik desa fi sholawatane yo ora kurang-kurang. Sholatullah salamullah ala taha rasulillah sholatullah salam ala yasin habibillah kodong laban cecel pinggire pecakaran berkah rezekine kodong laban kodonge pelem warga pecakaran mulya ayem tentrem amin. Godhonge sirkaya godhonge munggur warga Wonokerto muga tambah makmur. Godhong sirkaya godhonge layu warga Wonokerto aku padamu salatullah salamullah ala dhaha rasulillah salamullah salamullah ala suara sing sae nggo dakwah. Dakwah ora kudu omong saomong itu-itu saja ndak, tapi dakwah dengan lesan, dakwah dengan suara, dakwah dengan perbuatan nyontoni barang sing apik, nanduro barang sing apik-apik, mengko bakal ngundhu sing apik, apik. Allahumma. Lho nggih. Ya suarane apik, senenge yo campur sari ora apa-apa, tapi dirupa yo seneng campur sari, yo seneng sholawatan, yo seneng maca Quran. Salah satu membina rumah tangga pegang tangan istri dibacakan apa? Lagune napa?
lintang as. Oh, ibune seneng ngerti lintang asmoro sampean. Masyaallah, tuwa-tuwa ya seneng lintang asmoro barang. Ora apa-apa. Pulang ke rumah, carilah istri atau suami masing-masing pegang tangannya. Yang lagi viral lintang asmoro ora masalah, lintang asmoro wong suarane apik desa. VE lagune pripun? Terus lah iya nadane piro mas ya. Desa Fiki pinter Quran bok, sekalipun nyanyi dangdut tetep ono kolokolae, tetep ono tajwite, wong seneng maca Quran. Wong ayu li Quran, pinter Quran bok, sekalipun campur sari kaya ngapa tetep ndak jauh dari perkara kolokola, perkara tajwite, nembang campur sari ono tajwite. Tantan tadio pedagang sing jujur dakwa dengan berbu watan, tinta tandu sapolah ikut tadi guru tumrape wong liya sing padha nyawang. Allahumma insyaallah masyarakat pecakaran ahli sholawat, ahli ngaji, ahli simtuturor, ahli albarzanzi, ahli Quran. Allahumma kula ndungu dateng masyarakat pecakaran mboten kathah tapi mantep tiga kula nyuwun dateng Allah kagem masyarakat pecakaran setunggal. Mugi masyarakat pecakaran Wonokerto dipun jamin bahagia dunia akhirat, dipun jamin mulia dunia akhirat, dipun jamin selamat dunia lan akhirat. Allahumma ya Rabbal bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdanin. Amin. Sareng nyuwun dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi niki malam ingkang kebak rahmati Allah lantaran temurune jawah. Ja'a rahmatullah. Allahumma amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sareng amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa tahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم اهدهم فإنهم لا يعلمون. اللهم اهدهم فإنهم لا يعلمون. اللهم كما فرطتم في الدنيا ففرطتم في الآخرة. اللهم كما فرطتم في الدنيا ففرطتم في الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشهيات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الحديثات وأبد الممات. إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا أسألُكَ سلامةً في الدينِنا وعافيةً في جسدِنا وبركةً في رزقِنا وزيادةً في العلمِنا وتوبةً قبل الموتِنا ورحمةً عند الموتِنا ومغفرةً بعد الموتِنا. اللهم هون علينا في سقرات الموتِنا ونجاةً من النار وعند الحساب. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فكن عذاب النار. التحيات المباركة الصلوات الطيبة لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil musara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina bin yawmina adaina yawmil akhira Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا أنت إلى يوم الآخرة وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأعلنا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.